Sing wastabroja kaputra Syamdul Qadir Syekh Abdul Rajak Anak praptawa saestu maring Bapa Manira atakon ningali sebasa apa tuan wiru Masya Allah bang. jadi aulia Masya Allah ya Rabbana Syekh Abdul Qadir Wacana wiwitani sunang garu Yeni sunda tiaulia nalika isuninguni umur sadar sariris lunga amamangkan isun maring madrasah panggonan ing bocah ngaji saksana nulia